Kalau dia konco, ini kisah nyata. Dia konco, bocah akhlaknya ape, menarik. Tapi rakramat. Iku latihan omah-omah teng omahe mertua. Pertama ono tamu bojone seneng. Bareng wis sekian bulan ternyata kere tamune ya ora go rezeki. Bojone mikir, "Lha iku sapa meneh? Wong ngono-ngono mbok urusi." Ternyata Gus bojoku iku diteni tamu sing go rezeki. Akhirnya dia kapok ngiyai, terus dia tiba seleb. Dia tiba seleb, suke. Hanya di sarana kiyai, butuh kiyai. Baru dia suke. Terus dia, dua ikut pakai BKB, aku tak ngiyai. Tamu kojo absen. Pas dia udah diri di singgung rezeki, sampai sini. Orang, itu di kiyai tenang. Jadi, makanya di sarana kiyai, butuh kiyai. Dia sering cocokan sampai kulo. Cocokan, seh, nanggung-nanggung kulo seh. Kau nyokulo sak kelas, seh. Kowe ngawur kok kramat, aku ngawur kok rong kramat sih mesek bibis ya. Barang sowan Mbah Mun, njen cek keluarga Mbah Mun. Dijajahi selawat masih sia, ra angel lafate. Sing selawat sing kon falaqatil anwar wa taqatil hako ngene ngene suara sabikun wala lahek. Ngono lafate kan. Dijawur senengane njen garap. Ya iku ning karo anak-anak iki sowan ta dijajahi Gus. Nang undang ya Gus. Tapi kita pi wates sih. Karena bangun bangun anak-anak dia ramai di jajah bangun terkenal lah. Karena anak dia di jajah bangun. Kor mau kita ke? Akhirnya dengar pe tamu-tamu kan cuma runtusan. Akhirnya bangun dia kali uang mengongkon uang awam di jajah. Gua aku jalur. Ada anak dia di jajah. Kor mau coba bangun. Kalau di konco anak kiai di sini bodoh beli, jadi jadi bangun kon moco cari malah kus kitab kau kertas putih kau berang. Paling tamu itu semula cari bangun benar ben kapo mana kiai kau itu moco kitab. Mana bangun masih rano anak kiai mana jiza jam bangun gambar jadi yakin kon moco kitab. Tapi mau kena tiga kali ngomong apa? Jadi kalau roh itu kiai tiga kali batu rekan kenal tower yang mana. Nah kiai takok. Lah kita apa meninggi kok ngerti takok aku. Nah sing takok wong bodoh. Wong bodoh iku anggere anut kiai tak ora tak tokat. Kira wong golek bocah cilik-cilik sing pinter kon takok. Ana sapa tunggu kok pinter. Sangon. Kok bocah cilik kok. Untuk sanggul loro. Sing ngongkon yo nyangoni batu rekan. Nah, aku pengalaman iku, terus kayak nggak kali aku ngecat cilik ngono, kesi ngongkon sopo. Aku itu pengalaman terus. Nah, buat orang aku, kita kayak duit, sandu gue, kesi ngongkon. Kebongkar tuh. Nyai mesuwi pengalaman, oh. Jadi uang sirik, pangeran nak nyontok nahu cabi. Wong sirik, maknane sirik ku percaya mbek kekuatan liyane apa? Kalau balen male, sedarane sirik ku percaya kekuatan di luar napa? Apa? Iku ibarate kaya wong ceblok utawa barang ceblok ke langit ke dhuwur. Itu kang kleyang-kleyang, berarti kleyang-kleyang tanpa napa pegang? Pegang. Wes ngono disamber manuk alap. Barang disamber manuk alap-alap diceblokno di makanin sakit ini tempat sing banget jeruni atau banget ati. Jika mana wong sirik itu orang yang tanpa pegangan. Kayak kita hidup itu kan di pegangan yaitu Allah Subhanahu wa taala. Lah wong sirik itu wong sing ibaratnya kaya kleyang-kleyang tanpa napa. Disebut apa wa ayyibillahi fakan nama kharra minas sama. Patah topurut payur autah wi biri rufi makanin sah. Fatuh riko kamongko ngobong ka ing sira apa narumasi apa yahtofak li alla yahtofaka supaya ora nyamber sapa wong ka ing sira bila diwisani kelawan enake lesane wong. Fatuh riko kamongko ngobong ka ing sira apa narumasi ya apa neraka maksiate wong iki.
Wayak tulu kalan wayak tula kalan mata ini kain siro opo nak nukol di basi ini hati nong ngomongi wena tapi nak buat turuti bayi jadi lebih nerok aneh hati-hati wayo ono wong pidato saya itu wong Islam butuh suge arah suge gak dihormati wong mana ada ajaran Islam wong kepengen dihormati dakwah kudu maca, jam kudu api, lampu kudu api, penampilan kudu api, nak orang ono orang wong ngandel. Mana ada dakwah supaya didel. Wong nabi ono sing ora ngandel. Dakwah butuhe ngomongi bener, cek wong yo ngandel cek ora. Wong ono nata penampilan ben wong ngandel lu cangkem wae lek ngono. Iku nek cara sabdo kodir unat no kal diwatine basa. Wong beneman. Lah kowe aja sering kumpul wong ngene iku. Mari kena siksa. Kecuali kowe dhewe bagian sing ngono. Tak konco ngono ae. Wajib kok sangoni sejenis. Lane dawuh Said Abdul Haddad itu. Kulo jeling dawuh Said Abdul niku Abdul Haddad niku kada kitab banyak, tapi yang paling sering dikenang dawuh ning bab dakwah niku ngeten. Fakam min da'in ila hawa nafsi. Banyak orang yang sebetulnya mendakwahkan orang lain supaya mencintai dia. Tapi dia mempromosikan dirinya seakan-akan yatku ilahu hajajak maring misalnya, oh Islam itu kudu di rumah itu sering anak no pengajian ini padahal misalnya dia pengajian itu 10 juta madrasah gedung dari rubah rati toto ngon WC rubah rati toto mau buta telung gitu. Pengajian semuanya entah 10 apa enak pengajian undang ini kaya-kaya ngurus agama. Enak ngurus madrasah sing ape rubah, kok sik ra popo ora mendesak. Iku berarti dene ngajak ning awake. Anak dene ngajak ning Allah iku mestine pengajian murah-murah nae. Madrasah wae toto sik. Lha iku berarti ngajak ilmu. Ya tapi kaya juga oleh nuduh wong ngono. Dosa kaya juga. Tapi kaya iso milah-milah goblok. Terus piye kok ya piye biasa wae. Senengane kok takok terus piye biasa wae. Sing jelas iku. Terus maksiat paling gede dawuh Abdul Haddad. Iki rungokno tenan lho, sing tau ngiyai sing rondo bidat to. Menak rezekimu kok kono ya terus wae. Dosa paling gede iku dawuh Abdul Haddad. Akbarul kabair adzohira wal batina. Kalau apa takdirnya persis kan tadi. Akbarul kabair adzohira wal batina. Antal tamisa min ashabikat dunya wahum yal tamisu namin kala akhirah. Gede-gede ini dosa cek sing duhir cek sing batin. Ini kong ini wong-wong mau ulang kue. Kue arep-arep dikei dunia. Padahal mereka ngajibe kue. Itu boleh akhir. Zaman akhir aku kacau teman-teman. Engko ono santri ku lugu, orientasine ku akhirat. Bareng sering ngaji malah mulai kedunya. Mergo kiyaine ngajak kedunya. Jadi antal kami samin ashabika dunya wa hum yaltamisu namingkal akhir. Kamu berharap dunianya mereka, padahal mereka mencintai kamu itu berharap kamu tunjukkan urusan apa? Arepet. Kalau ngomong suka awam seneng ngapal Quran bentuk barokah Quran. Gue dewe yakin barokah untuk sanggup. Gue yang lucu tuh, mungkin kono bodoh ya yakin barokah Quran. Gue mau yakin barokah itu, gue mau tetap oleh yang. Ibu jadi harus satu kali jalan. Ibu akbarul kabair adzohiroh walbatin ajar saya tak tahu apa. Ane sebokoy sing biasa ya, pulau suwon udah gue sing biasa ya. Soalnya dia apal Quran, bintang semanung suka sangat tak. Niati dresen. Yen bapak lu dijajahi badelan ya ten. Nur kowe sing sregep ning pondok. Dadi nek diundang semaan anggape biasane dres ning pondok, saiki dres ning omahe wong. Lah tapi nek kowe ora tau dres bareng diundang semaan dres berarti dres mergo ana sing ngundang. Jadi tak wari resep pe. Tak baleni nek. Kapan kula nasmane Nur Salim dikandani badelan. Nur kowe sing sregep dres. Dadi nek kapan-kapan diundang wong mok biasane dres ning pondok, saiki dres ning omahe. Nah, tapi nak kira tahu deres bareng judang semaan tenanan berarti deres mergo undangan. Kaya gue misalnya jadi kiai, bedino mulang. Suatu saat judang pidato ning omahe Ruhin berarti biasa mulang, cuma saiki mulange ning Ruhin. Bareng ra tau mulang, bareng ana opae kok mulang ya berarti krana opa.
paham ya? Utau kue ratau mulang, didang mulang ragil dong. Berarti ninggal murang rak rono ikhlas. Panjen ratau. Jadi kau rak naik dilem berdua mungkin. Jadi jangan mengalami hati-hati. Statementnya mubalig itu harus kita kontrol. Meskipun kita berhormat dan nambah wasiat, tapi kadang-kadang dia statementnya mengaku. Wong Islam kudu sugih, narasuga gak dihormati. Mana ada ajaran supaya kepengen dihormati. Nabi pertama jadi nabi ya diantemi wong. Bang. Wong kudu penampilan ngene-ngene ben dipercaya wong. Ngerti men percaya wong ya omongane sing jujur. Lha wong kok nganggo jubah, nganggo opo bungane aneh-aneh. Nah itu repot. Nah nek misale nyunatno jubah mergo sunah Rasul, wis ra usah perkara kepengin di percaya wong. Dimas Kanteng jubahan terus. Dadi ra usah ngono. Kowe nek kepengin jubahan ana Nabi, ra usah kepengin dipercaya wong. Wis biasa wae. Ben percaya wong ya coba dene iki. Hati-hati ya. Jadi mulai itu mulai Sabtu Qadir nanti ngendikan waro julun lahu lisanun bila kolbin yuk fayan tiku bil hikmah. Nah ngomong hikmah yuk fasih tapi wala yak malu dia yatunna sa'ilawah manusia dijak ilawah maring Allah tapi wahuwa yafirru minhu wong iku hakikate melayu sangka ayo ini sangoni rong yuta tenang ya ora kepikiran madrasah berubah jadi gak mendesak nanya ngoni dik nih serepot gak dia juga gede dua sampai gede dia bilang bahwa si area Islam senang teman-teman budu ya itu dia sedengan apa? Sedengan tapi yang jelas nak jenis ini nak gue yakin loh tapi harus nunjuk personal dua sampai tapi nak gue yakin ada yang jenis ini pap admin bu gue kudu ngedui wong iku ben ora kesamber lesane ben gue ora kena naruh maasi lalu gue ora terbunuh oleh nat nukol bih. Iki nomor telu waro julun nang lanang lagu kang tetep dadi rajul kalbun diati. Tapi bila disaren kan tanpa iso omong. Diatine apik tapi nak nerangno hukume pangeran bulat. Bahwa hale teman mukminun mukmin. Satara gua kang nutupi gue ing rajul sapa Allah taala an khalqi sang makhluk Allah. Dadi atine apik, atine bergumuruh cinta ning Allah tapi nak nglapatno kangelan. Mergo dene sibuk ambek epe dhewe babas sorofu. Lan mirsano sapa apa ku iman bi ayubi nafsihi kelawan cacate awak dhewe iman. Ana wong atine apik, komitmene agama apik, tapi anggere ape ngomong aja apik ku tercekak. Mergo dekne sadar dekne dhewe ora sempurna. Nah, mulane aku kusnudon, jangan-jangan kowe-kowe ra mulang mergo sanging apik wong. Dadi setiap pe ngomong tercekak mergo eling basarahu bi ayubi napa? Nafsi. Nah, kowe ra usah dibasarahu, kowe tok welo-welo buangku. Wana warolan madangi sopawa kol bahu ing atine wong wa arrofahulan meruhna sopawa ing man goa ila mukhola tatin nasi ing bahayani campur menuso wa syukmal kalami lan elai omongan. Jadi wong atine apik tapi apik ngomong tercekat merosok awake dhewe jek salah lan dene yo pancen roh tenan nak ngomong-ngomong rawan kena goa il kena musibah lan dene sadar tenan sering ngomong mari syukmal kalam. Mulai cara kula ngene. Kula mboten ujug mboten. Cara kula dadi ulama, dadi wong alim sak kula iki sedengan. Mulang tenanan pas ngaji, ngomong tenanan pas ngaji. Lan cara kula, wong sing seneng kula sering sowan kula niku kliru. Wong kula nu wis gelem ngomong longgar pas ngaji. Lha bar iku disowani meneh kon ngomong apa meneh. Kok wong alim karepe moh sering ngomong, kuwatir kepleset. Dadi ngomongnya pas mulang. Lha bar mulang iki disowani innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Maksud kula niku padha enake. Mergo wong seneng wong alim pas ngaji berarti dia ini golek ilmu. Tapi nak sowan niku biasane lapor masalah. Lah sing ono hadise iku man salaka tariqon yaltami sufi ilma. Jadi lunga golek ilmu yo pas ngaji. Dene nak kowe sowan kiai golek solusi awakmu. Ora kena disolusioni rai-rai ngono iku salah. Lanan bener kiai ya, nggih yai kula niku tak ngemake. Apa kowe tok aku barang. Yai anak kula nakal. Lha apa anak tok sing. Nakal kena kiai tak kemelek bar. Nak kena kiai sing tauhid malah gak bareng dilapuri ngene-ngene. Lha apa pangeran kok lapor-laporan. Aku wis ape tak omongno, aku ngadepi wong alim ngene. Ngomongi ora ngandungan. Coba angel temen kandhane.
Lah saiki pikir sing tak royo, misale kula bar subuh nyemak santri kula kangkang. Misale tak royo mon. Mengke jam 09.00 nu sinau. Kok bocah-bocah anak kula wis sekolah. Engko kula mulang tafsir teng Naru anu 11:30 sampai jam 2. Jeda dulu. Kan rong jam setengah. Rong jam setengah saya pulang tentu milik keluarga. Bu bojo kula ape lapor apa, mbah anak kula ape manja. Lagi ape mulai asalamualaikum suwanti saja. Padahal saya sudah nganggarkan waktu berapa jam tadi 2 jam. Sebelum itu saya belajar materinya 1 jam. Urung noto ati, kula sering salat hajat noto ati. Ya Allah, berikan saya kefasihan untuk menjelaskan ayat-ayat. Jangan sampai saya fasih untuk menjelaskan hadzun nafsi saya. Larian kanjeng Nabi ge ngoten, riyen kanjeng Nabi ge alami ono sowan ditampa disowan. Suwe-suwe sampean do sowan crita pribadi. Terus ana ayat turun la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudana lakum ila ta'amin ghairu nadzirina. Nabi ojo geman sowan nabi kecuali ditimbali. Karena Nabi sekali di masjid itu milik publik, sekali di dalam milik keluar. Terus aneh ayat guri-guri inna dzalikum kana yu'dzin nabiyya fayastahyi. Sering sowan Nabi, melukai hatinya Nabi. Cuma Nabi yang ngendikan itu ora pantes, wong kok ngusir. Kira ana etika sahabat, nah Nabi sekali di dalam rawani. Tapi sekali Nabi keluar itu milik publik. Masyhur Nabi agar berada rawat subuh inaran yang teras masjid. Selalu nih sing pentak kok tak aku saiki yo. Ora ana sing takok nggo yo. Nah sing takok Nabi ge santai guyu. Kok Nabi di masjid berarti milik pub. Tapi sekali ning dalam itu enggak boleh karena sudah milik keluar. Ibarane kowe lah Kang misale, kowe lagi seneng mbek bojo ya ora seneng ana tamu, lagi tukaran ora ana seneng tamu. Jare pas tukaran, asalamualaikum. Sik kok sik terusno. Tukaran yo kepengin tampo jeda. Tukaran jadi cat, no? Kemudian agak kurang belajar, soalnya salam hari, kau ngurusin tamu, kurang dikonco. Ini kisah nyata, dikonco bocah akhlaknya ape, menarik, tapi rakramat. Ini kau latihan oma-oma tengah mertua. Pertama ono tamu, bojone seneng. Barang sekian bulan ternyata kere tamu udah ragu rezeki. Bojone mereka. Lha iku sapa meneh wong ngono-ngono mbok urusi. Ternyata Gus bojoku kuwi niteni tamu sego sing kok. Akhire dene kapok ngiyai terus dadi bos seleb. Dadi bos seleb sugih. Hanya dasar anak kiai butuh kiai, warung wis sugih. Wis dek duwe iki pekake kabeh tak ngiyai tamu kok ojo absen. Pasti ojo ciri di sing rezeki ambek sing ora. Dadi kiai tenan. Jadi, macam ni sana kiai butuh kiai. Ia sering cocokkan begitu. Cocokkan, seh. Nampak kulo seh. Kau jauh kulo sak kelas, seh. Kau yang ngawur kok keramat, aku ngawur kok rong keramat sih, seh ini. Barang soan bangun, macam ni keluarga begitu. Dijajai solawat masih siar, angel lah fatih. Solawat sengkuan falakotil anwar warta kotil hako engen engen suara sabikun wala. Lah aku ora lapate kan. Ya ben jane jane negara. Ya iku ning negara anak-anak iki sowan tak ijazahi Gus. Nang undang ya Gus. Tapi kita pi wates sih. Barba, kan bangun iki anak-anak iki rawani ijazah bangun terkenal. Nang anak iki dek sing jare bangun kon maca kitab. Akhire nang arepe tamu-tamu kan demen runtusan. Akhire bangun tiga kali wong ngongkon wong awam di ijazah aku njaluk kuwe. Ada anak kiai jadi kan mau coba bapak. Kalau di konco anak kiai di sini bodoh beli jadi coba bapak kan mau coba cari malah kitab koyok kertas putih kau bilang. Paling tamu itu semula cari bapak. Benar dan kapok. Mana kiai kau yang mau coba kitab. Ane bangun masih rano ane gimana jiza jangan bangun gambar jadi yakin bangun mau coba kita tapi mau kena tiap kali ngomong apa apa tapi kalau orang itu kiai tiap kali batu rekan kenal cover nah kiai takok lah kita apa nengti kok nengti takok aku nah sing takok orang bodoh anggar anut kiai orang satu kata. Kira-kira boleh belajar cili-cili yang pintar kontak.
mana sopo tunggu kok buih itu sangon kok cak cilik kok untuk sanggul luruh ngongkan yang nyangoni baturkan. Nah, aku pengalaman itu, terus kayak ngakali aku ngecaci di gunung, kayak ngongkon sopo. Aku itu pengalaman terus. Nah, buat orang aku, kita kayak duit sandu gue, saya ngongkon. Kebongkar tuh. Nyai mesuwi pengalaman, oh. Nah, semenjak itu naik tika, uang rawani suan nabi di wali didi. Sampai ada ayat walau annakum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairan. Jadi bisa itu anggere wong desa kangen nabi terus sowan kaya kowe toko ilulah nabi sare awan-awan ya sowan ya Rasulullah ya Muhammad apa terus duka mergo kekasih diganggu innal ladzina yunaduna kami wara'il hujurati aktsaruhum la yaqilun. Wong sing ngundang-undang kowe Muhammad pas wayahe keistirahat wong ra di akal ya. Walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khairlah. Mesti ini mereka ngenteni ning masjid nganti nabi medal. Nah, nabi medal berarti nabi menganggarkan waktu untuk publik. Paham ya? Ya wes nek nabi medal ning teras ya biasa aja ku kan sahabat ketakok. Kadang nabi ra ono sing takok lah ya ku ya. Ku masyhur. Sahabat-sahabat sing rondo beling-beling dhisik. Iku nabi semeneng mau nang masjid. Dorongono, bareng ono anak-anak itu bisa rondo lonte beling, liwat wahyu. So apa yang rondo beling-beling bisa itu kurang mantan, kue mantan. Nabi mampu yutak. Iku masyur, jadi. Oh ya ono so apa yang mantan-mantan beling yang jenis wong akeh, mantan kafir ya akeh, mau mantan. Anakku wahyu. Bisa u misalnya cocokane bek sopon, coba rugen contohnya elak. Tapi ini sahabat, anak itu cek laris, duit ya. Sahabat itu tukang iktikaf tapi melarat. Bareng ketemu anak, neng Arab pun ada ngono ada gendiran, tanda nanti ini gelap. Matur, matur, ya Rasulullah, ini ku mantan kulo numpun suge. Janji purun Islam hijrah ke Madinah, tapi syaratnya kulo rapi. Terus masuk tempi, ini duit yang diambai, mungkin sholai kulo latai. Ini sahabat, terus terang tak kok. Akhirnya ayat turun, azaniyatu. Nabi azani layang kiku ilah zaniatan awm musrika. Wazani atau layang kikuha ilah zanin awm musrik. Wakur lima dalika alam. Allah langsung untuk Jibril kandani Muhammad raoleh wong mukmin soleh. Mudumi orientasi finansial ngerapi wong tukang. Kudu titik. Kau lah tu pergi rapi mantan. Kau lah jadi rapi. Kali rapi rapi kecil kali tu bangun juga. Jadi nabi gue yo.